Sampun telas nggih. Nggih. Prawi sampun telas mriku tampun dutan ingkang dipun napa dereng dipun pinangkari mangke mbuh bilih wonten dipun aturaken wonten goro-goro siap berkalipun. Nggih, kula tak lajengaken lampah langkung rumiyin nyuwun sitingalipun pelok nyaman ta Uyang. Nggih. Ayo Dok, ayo Semarandara. Iya Pak, ayo tak dirangi Mas. Gantanya kang sakaragan dong ngalawan kembang-kembang menolong es-es bunga Janing pasir baranggum negari ngastino mangkono saryo mati haryo sengkuni ngawis sanggari proradio bosoto kurobet amblat para pangyakat yo robet meliti rasang Terima kasih.
Yune ngalah istirahat nang jero. Yo kumilah mangkolan yo tangke. Bangkit mikat reh mangungkut kukutane jiwangku. Kang mangkono kena sinebut wong sepuh. Lire sepuh sepi mowo awas loro ninga tungkil. Manwerto manwerti man menawi kula waspadaken mriku kados paman Haryo sing kundi ingkang miyos saking Poncoliti tumuteng ngawis sanggane Prawandya Balasata kula man badhe tumuteng badhe pasang apus-apus menapa man mriku waspadaken paman Pati Haryo sing kundi ngawis sanggane Prawandya Balasata Kurawa tumuten badhe dawuh kene mateni sinten monggo kula aturi kedhong pangertosan menika.